Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys. Tadi daya Andre ning mburi ngono guys. Oh enak ya opo panggone. Halo Sek Andre. Halo. Halo guys. Oke. Sip. Apa yang cukup mesin jahit iki guys. Lek gak nggo mobil soalnya gak iso mesin jahit. Sepil dalani guys. Jaluk manual. Jalan apa? Manual. Lah iya. Kayak Andre kali gue ning ngisor kayak. Tase ra keri Andre. HP-mu ning ndi, Andre? Mbok gawa? Ning jero tas. Penak. Turu Andre omboke. Ya. Engko mesin jahite deleh kono gocek ono. Iya toh? Si Andre? Ya urung rezeki. Ya Andre? Ndas. Oh, alah kok ora ngerti barang to Andre. Pak Dewar mu ora dijak Mbah Dewar. Ning ndi kok ora mara wong? Mono. Weh. Lah iya. Ya iya. Sesuk lek wis kok kene neh. Mbah Dewar. Mono komen anu. Padang pulau. Piye? Sungut. Mangan sang apa? Sungut. Sungu. Iya, sungut. Wae dicecep gawe anake. Lah iya. Sore. Paling sene sawah ya. Wis jam 3 tapi sik panas seram ya. Hawane. Panas pol guys. Sampai melecik-melecik. Delok wong ngumbah Vespa kae guys. Oh, enak to. Enak omae Pak Dudo iki. Nyapa to diumbah barang Vespane? Ning Bali sepedaan? Iya. Yo ora macet. Iwang ngono ngumbah Andre. Apik, Mas. Lha kuwi wong mau. Lah sedan kamu kok ning showroom, tak kira ning showroom lho dirimu. Sedanmu mulai ning kono. BPKB ku ndi? Andre, Apa ya? Dure apa sedeng? sik to wong sik ngresiki donyane lho. Santai. Iki karangan nganggur. Sawah. Endi to Andre sawah, Andre? Tegalan. Kowe gak pengen Vespa niku lho Andre pedahmu lho ijalno ngono kuwi. Soale ora udah lanang. Pedah lanang apa? Ini sok-sokane. Pos nganu. Apa lek ngarani? Jarang. Pos neleng. Ya kok gak iso Pak pedah nganu. Aku nang. Lah iya. Ini anu tak pasangin ya. Apa Yang kelihatan aslinya ya. Kelihatan apa aslinya? Telepon gua kata kolime Iki sik ndek kene. Lah kene Pak Bos. tapi iya. Ceket to. Hasil den.
Kene lahan kosong. Yandre? Ya. Iya, jare apa nih sing ya? Sing ya apa nih? Malah ndelok wong Mbah Pedae wong ngono lho, Ndre. Malah dadi juragan to ngene. Halo guys, piye? Oke. Tangane. Delok Andre guys. Biar enggo celi mesin jahit ning kono. Halo. Halo Sik. Penak. Kok enak kae nggo celi mesin jahit ning jero. Selonjor Andre. Keringet mundre, Andre tangani sampai toles lho. Total sepeda nggak apa-apa. Kayak Andre gocek mesin jahit ning mburi. Ya nyapa to Andre kok menggeh-menggeh wong ora mlayu kok. Wong lingguh goceki kok menggeh-menggeh lho guys, guys. Sing penting kok bengi ngopi. Ning ndi? Golek-golek. Kopi ketan ya Andre. Di sawang kiri. Pas sisan sawang aku. Kosong kiri. Yuk gas. Cek Indre. Oke, madhep rene Indre. Oke. Penak. Ngono ndek iki sampe teko genteng ganti ban, ganti oli ya Indre. Ana go beda enak iki mau. Iya. Tapi lek ra ngono ya olimu gak ganti-ganti. Bocah ya wajib dok ning kaca. Awas lho. Di sawang aja biar. Gak oleh mundur memburi lho kuwi engko ngeneki kaca lek memburi. Sampai somuk Andre. Penak Andre. Penak Andre. Los. Seneng iki. Bae seneng wis rasah ning ndi Mbah wis njahit meneng ning kene ngono ya. Bayaran terus. Wis penak langsung egrek tuku bola ya, tuku bola sing ning online sing lengkap ngono lho. Gede ene kae ireng ya, gede. Sak lembar sing enek putih, ireng, ijo. Mas. Gocek Dre, gocek. Jeki. Heeh. Iki lho tak. Oh, balik. Loro paling gak sitok. Iya. Lah iya. Biar ya larang ki lebih. Lah iso wis bene. Terus ya golek badi ya mbok ngurahi piye to Andre. Sing penting oke. Tangane oke piye lek oke. Goceki. Aja turu lho Andre. Engko samarku meneng ae turu ning mburi. Ya guys, tarik guys. Lu Andre turu. Oh, ngomong. Dre kok malah menang. Goceki tangan loro lho. Tak sayang. Oh, enak Andre sesuk penake lek numpak dikono ning ben. Selonjor ora usah ya kursi ya, Andre. Kursi malah keju malah ngono iso selonjoran tapi ya Iki mulai kok Kediri numpak apa kae mobil. Selawan. Anu no expander Oh. ya. Enggak kurungannya lah. Nah, iki omahku ngliwati jembatan ki lho, guys. Iki jenenge Kali Baru. Nah, kayak ketok kali ini. Dan iki ditengkas wis teko omahku, guys. Jadi kali ku mau jembatan ku mau penghubung jalan beda kecamatan. Lah aku kecamatan Pesanggaran, sengetan kali ku mau kecamatan Siliragung, guys. Jadi beda kecamatan. Silau. Lurus kono nek patung 76 belok nganan omahku. Ikuti terus ya guys, tak tunjukin.
dalan menuju ndek omahku. Emu Andre ning mburi panggah gojeki mesin jahit. Nah, kuwi 776 ki omahku nganan. Yo, ayo. Nah, iki dalan ning omahku. Iki lek sore akeh kuliner-kuliner dek kene iki, dek ngarepe puskesmas Pesanggaran. Iki kiri iki akeh pertokoan. Bol aja turu bol. Indomaret. Digojaki bol. Ayo Ndre, iki wis wayahe menggok mari ki Ndre. Pulang lagi bol. Iya. Gojeki tangan loro to. Loro sama-sama. Mas. Nah, iki kulineran ya akeh ning kene iki, guys. Dan iki omahku, guys. Iki wis teko. Oh, jadi tenanan Nah, wis ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel Diandava Family.